Mbong Sri. Ayo Pak Kanati pundi kiyaine. Sik kiyaine gede. Bamlo. Baman Mbong Sri. Asik. Saking kondoan Pak Jasemong. Niki spesial kanggo Bu Sumiati. Ayo. Kadari rembangan Mas. Opo wis Ayo Mbak Man. Ayo Bapak Panitia monggo maju dari sini. Terima kasih buat Bapak semuanya. Terima kasih. Bayi Kuncoro. Minor Cahayu. Ada Ganis Audio juga. Ayo Yang lagi live streaming Mbak Sri. Bapak tukang dekor Asik. Pak Dekeri. Cepet gembong ya. Saking Karanggawa Pak Ngatemo, Kakak Sepuh, Pak Dijono. Lu jaya. Ayo Mas. Asik. Ser, goyang ini.
sing gelange medeni wong kok. gelange iku mang jane ngene wis rasan-rasan karo Piye? garwane ning omah. Iya. Iki kok gelangku rak padha siko tapak. Iya. Iki siji tak kena srindel, sijine tak kena blewu. Iya, ngene ya cocok. Kandhane ora usah tak sawer duwe telah, ora mentana tak sawer emas sikak-sikak ono blewu karo srindel. Lah iki ngono tenan. Tenang ya pokoke. Aku lah bayangno lho Sri. Lah mbayangno terus umpamane kepiye? kok tenan disawer Bu Sri gelang sitom, lek ku mlaku dak ngene-ngene. Perkara kaboten gelang, kabeh senendel. Lah kowe sing kiwa, lah aku tengen ya ngene. Lah ya dadine kiwa tengen. Monggo katuran satu tembang santri pokok dulu. Nggih, lulusan pondok. Mangke terus ada lukaku kagem bapakku. Nggih. Nggih rembungan saking Saking pundi niku? Karang Jawa Sugeng Nusantara dari Bapak Rebin iki mangke saking Bapak mangke diaturi nggih. Langsung cacus ada santri Bapak CDT CDT. Pak Jasmo saking pondokan Sembah Suwung Ujung Siang. Iya. Pak Nabi Mbak Sri. Mbak Man ya Mbak Sri berserta Mama. Oke. Akeh iki. Nggih. Pak Dekeri terus Sri Sugeng Santen. oleh aku kene channel Aku kene channel 2 sing kono apa? Lali. Diki, Diki, enggak, Diki channel. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Buat apa susah, buat apa susah, susah itu tak ada gunanya. Yeay, santri lulusan pondok, sendut-sendut berawan, durung tahu ketemu. Iya. Tak rela Sugeng santen Bu, Pak. Asik. Assalamualaikum. Pak Bayek. Bapak Emleron. Asik goyang lagi. Tak rewangi mangkut orang ngerokok. Tak sopan ben kaya kang pondok. Rela telat suatu liyopo. Cari kepale aku kaya santri pesel. Iya. Silahkan bergoyang. Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu. Bunga lopin kapok aku pengen oleh tino. Wis tahunan aku oleh hati preman. Pengen tobat tenan pengen oleh bojo sing iman. Ayo santri pokok lulusan pondok. Apa yang lali jenenge? Lho yo Kok segondok. Wah, eling aku. Rombongan Sulawesi. Suwe gak petok. Lah iya, oke. Gendong. Niki santri pokok sampun. Iya. Langsung nangani pambentukan saking Bapak. Pak Rebin, tanya ada lukaku. Ada lukaku, si cantik ambil maju depan. Siapa? Satset ya. Ya. Bongga. Cinalau. Seneng kabeh iku. Lah iya, oke. Rombongan pemuda-pemuda Sulawesi. Anda yang punya kawasan Iya. pemuda-pemuda Sulawesi, selamat sore semuanya. Tombol Semoga kangen ya, Mas. terhibur dengan artis-artisnya Bakti Kuncoro. Sing muenar Juas tenan. Oke, langsung capcus. Cek Mamel. Iya. Dalam Mbak Sri. Rina, Ada maju, sayang. Ada lukaku. Rodok maju sayang. Maju ring di bawah. Kene sithik dong. Langsung aja capcus. Lukaku. Iya. Spesial juga kadang ibu-ibuku warga Sulawesi. Buat bapakku ya. Kebiar pesta sedekah bumi Sulawesi. Kita sayang lagi barang Bakti Kuncoro. Minar cahayu.
Senggol, jangan semuanya. Kering lukanya hatiku, luka bekas kau sakiti dulu, tapi kini engkau kembali memohon, mengharapkan cinta. Sebelum kau kembali padaku, baik puaskan dulu hatimu. Ibu, Dari cinta ke lain cinta, turutkan puaskanlah hati. yo, Nanti baru mater kau suwun. datang padaku. Pasukan goyangannya Ayo, Bunda Ica ya. Pak Gelit, pakai doling, Pak Tuang ngalian, Iya. Jamari juga ngalian. Bunda Ica, nanti ke dalam ya. Kangen loh. Kangen Bunda, asik. Ayo lo pojokan. Ya Allah sayang saakene. Asik. Kasih pengganti diriku. Lalu dijanjikan olehmu cintanya dengan Goyangnya semangat sayang. setelah itu kau baru tahu betapa besar cinta. Mat sore Bunda. Bunda sayang. Nggih. Kering Salim sehat. Oh iya. Salim dulu. Sini sayang. Salim sih. Nangke nangke insyaallah ya. Tapi kini engkau kembali memohon, mengharapkan cinta. Nanti baru kau datang Si cantik bakti kuncoro. Menor cahayu. Jos. Maju mel sayang. Ini tinggali bapak. Nih. Yo. ingin carilah olehmu kasih pengganti diriku. Asik. Lalu bandingkan olehmu cintanya dengan cintaku. Setelah itu kau baru tahu betapa besar cintaku padamu. Ada ya. Pak Haji. Sayang. Mbak Haji sering. Mana Mbak Haji sering? Luka bekas Mbak Haji ya. sakiti dulu. Asik. Dari ciri
ageng baca tinggal. Bapak sinten nika katuran asma sinten nggih? Pak Rebin. Saking Sulawesi apa saking pundi? Bapak ya Allah, nggih dieling-eling ya Sri ya. Niki Pak Rebin, pokoknya sing tiyang ini gede dhuwur cakra, ageng kaca tinggal saking Bapak. Nah, Pak Kajiarso. Pak Kajiarso ada Bubuk Asmoro. Asmoro. Yuk langsung dikoplo monggo. Katuran. Nggih. Pak Jana mboten. Pak Jana mau tendel ban. Tendel ban. Nggih. Wis katuran. Satu tembang bonus dirangkai dengan dua temennya. Oke, siap. Engko sing terakhir ya Ponorogo nggih. Iya. Heeh, Juga tambah ada dan Riok. 1 2 3 on channel. Iya, Siap. Oji, channelnya Aki ya. Channel Aki. Ada Mas Diki, ada aku kene. Channel 2. 1 2 3 on. channel. Yang depan tukang dekor. tukang dekor. Nggih. Spesial Mbah Man. Mbah Man ompong. juga buat pemuda-pemuda Sulawesi. Halo pakai Sulawesi yang semuanya. Nggih. Sehat-sehat terus. Oke, langsung capcus monggo. Ada Gubuk Asmoro. Asik. Nyanyi dhewe ya, Mbah? Nggih. Tunggone ae ngono. Ya iya, iya iya. 신나는 그녀서 기디 Ayo, 여러분 Mbah Kaji gaul rambutnya disemir abang. Asik. Iya. Yo. yang lewat aku keringan ukur kain dia Tunggone Sri. Jos. Ayo nyanyi. Ya iya. Ayo. Sar sar sar. Terima kasih Bapak. Tanpa batal, tanpa rasa put apote Bakti Kunjara. Ya. Upok kae nyimpen mati Nyimpen mati. besok ora bakal lali Ora Pak. Ya. upok kae kapan itu Kakak cerita. wangi nanti kakak rino Buanteri Mbak Kaji. Seger waras ya Mbak. waras ndake Duitnya akeh. Alhamdulillah duit akeh jembolane gede. Embolane sing Iki lho maksudnya. Masih kono HP. bakso padas Oke, yo lanjut ya. Tekan jadrone mati Jatan nuntur Ya marah hati Ya yo, ya yo. Aku kowe dadi garwa Ya. Warga leren Gubuk asmara Asik. Wah, yo salah salah. Lewat aku kelingan Upuk kain Biar aku leren Ya yo, yo ya yo. Menjaga coba tulisan Karena apa Anda isi perawan Asik. Ayo. Jangan
kuncara asik ayo Opo kae iban mati Besok ora bakal ayo diteruskan Opo kae kapan iso Awangi kanthi gagabrino Mbak Kaji Harsono Mbak Kaji goyang nggih Mbak kersane panjenengan sedaya sehat jasmani rohani nggih ya oke dalem ya nggih bar iki terus riyokan nggih ya oh nggih riyak Ponorogo oke nggih Yo, karek pirang lembar iki. Isa Pak? isa pira Mbak iku Mbak Rikno kabeh yo gelem kok. aja kuwatir Sri lah tasih iki kok ya abang-abang Lah yo kumpulane isa akeh. bukakno sithik ah Mbah Apa sih mbok kon buka gendeng iki kula bukakno sing isor sithik Mbak tase rumah sakit apa mbok kon buka. tase Sri kowe mesti senengane ayo Catatan jadrone ati Dadan luntur kaya merati ya yo iya Aku sindhe dadi garwa Wih, Pasaran Nenggu asmara Bagi segini master adek aku serindel dadi garwa. Garwaku ora apa-apa, garwane blewak toklek kowe. nek Srindel halus bareng aku aja Mbah yo rapat ngatasi pengko Ajur Mari kon tak nduk aku ngene Mbah iki anduke reokan engko jenengan reok lanang aku reok wedok ya jenengane jaran lanang, sesuk jaran wedok. iya Niku. Iya. Lah iku isih sithik. isa sithik kok terus ya Kabeh Mbah nambah. tapi mbok lho ya nah Ya Allah, isa loro kok dikabehne cah. kongo iki reokan langsung gaturan reok Ponorogo capcus Iya. ayo Mangken dalu tasih wonten campur sari Lah, nggih. Kersane lakone tuntas. Niki lampane nggih pamundutan saking segenap Bapak Panitia. Pak Teguh saking Mustafa Harjo. Dik Paten. Tung plak bunyi ganda. Ada juga suara gamelan. Ninang ninong ada di tengah lapangan. Sana bunda sana Bu Sumiati sama Santika sama tambah semaraknya ibu mumpung ya Bu Stayona direok asik dari Ponorogo terima kasih Bunda sawer Terima kasih Bunda. Tambah rezeki sehat selalu Bunda. Andutan kiri kanan
Asik. Ya. Sanggup menonton kesenangan makin asik dengan Ayo lo, Pak Panitia lo, yang lanang dile. pancen dasar nasib lagi apa senang menari jatuh keberatan rela Jawane, terima kasih panitia. Serintel Rasa cappuccino. Ayo, rasa cappuccino. ayo Sakita. Oh iya, bertiga. Wah, Oh iya, ayo Serintel. Ratna. Lewa ayo. Iya. Nyam. Awas lo dek nek ketekok dek. Arnale dijupuk isik nek ketekok kaya aku. Oh iya. Bokong. Siji. Loro. Bokong telu. Iya. Bokong ping ajine dek. Ya Allah, bokongnya dibanting tenanan saiki. Kowe urung lho, Wak. Ayo, Wak. Wetenge mlorot, gendeng iki. Alasan lagi. Geret. Nyah. Ini galak iki. Jarane galak iki. Iya. Hei, ha. Ayo Pak Kaji Harso wani apa ora? Sentik barang jarane ngeletak barang iya. Terima kasih Bunda. Iya. Yo. Oh ya. Ayo pesan pengasih. Iya.
Tambah rezeki yang selalu Bunda. Terima kasih Subasun, tambah rezeki. Ya. Ya. Ayo Mbak. Mbak Kakung. Ya. Terima kasih Mbak Kom. Tambah rezeki Bu, matur sembasun. Ya. Ayo Bapak. Terima kasih. Terima kasih Bapak. Lo brewok manggone ndi? Masyaallah brewok kowe kok tekan kono. Iya. Ha yo yo. Iya. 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 Makasih Mak, tambah rezeki Mak, sehat selalu Mak. Iyo, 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 tambah suan Mak, sehat-sehat yo Mak, tambah rezeki Mak. Ya, oh ya,
nuwun Ibu. Sehat-sehat. Iya. Iya. Ayo, Bo. Jarane ngombe jarane. Ayo Mbano, Mbano, ayo Mbano. Nongko Mbano. Ya. Iya. Ya. Terima kasih Mbano, tambah rezeki siasan. Ayo Bang. Tambah semaraknya hiburan, tari reog asli dari Pati Kuncoro. Wong Selawasi nanggap ketoprak Pati Kuncoro. Iya, matur suwun dumateng panjenengan sedaya. Bapak keluarga desa Selawasi. Nggih, lan sak piturute ingkang sampun rawuh, mangke dalu dipun lajengaken lampahane kersane tuntas. Lah iki ana neh kontak sing lagi berarti kehilangan kontak monggo. Diambil langsung di panggung ya. Diambil di sininya Blewo. Yang kehilangan kontak monggo ya. Nggih. Yes. Ya, cukup semene. Nanti rawuh ndara ayu bedari-bedari.